luar biasa. Dan seniman multi talenta Nadianto wis rada lalu ing yuswa nanging semangate tetep membara, itulah Pak Sumarbagyo Gareng Semarang. Jangan melihat usia. Betul. Sing penting ki kebutuhan. Kok kebutuhan? Wong yen ora duwe butuh, tuwa ya lemes, ning mergo isih dibutuh, tuwa ya tetep semangat. Kok iso sampean duwe butuh nyatane putra putri loro ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Butuh iki jenengan ki apa? Butuh kuwi ora mung wujud materi dalam hal ini uang, ning butuh kemaremane ngati. Tegese Kanthi aku iso ngibur piyai sakmene akeh kuwi atiku ya seneng dadi seneng atine. Oh iya. Ngono? Betul, betul. Ini pengalaman lho iki. Pengalaman piye? Lagi iki lho, dagel ning tengah dalan ya lagi iki aku. Tengah dalan tur jalan tol ya. Wah. Miris. Nek ya mergo iki peresmian dadi menang ayem. Nggih. Ya alhamdulillah iso melu sowan rene, Mas. Nggih. Wah. Ya lagi iki aku budal tak lon-lonan. Rada gasik. Saka Semarang. Heeh, mlebu jalan tol. Kuwi lho dibenerne sing padha lenggah ki lho, jalan tol. Ah, kowe jenenge kowe buta huruf. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca tol kok tol. Dari iki yen kepengin ngerti ngelmune dari sudut mana kamu membacanya. Lah kuwi kudu dicethake ngene iki. Yen basa Jawa iso o mbok waca o. Nggih. Utawa basa Arab o iso diwaca a utawa o. Ayo saiki tol kuwi tegese apa? Jalan yang lurus bebas hambatan. Jawabane cah TK. Nek ndi-ndi ya ngono kuwi, intine ya ngono kuwi. Ning kuwi sumbere saka ngendi kowe ngerti ra? Kenapa kok tol diwaca tol? Ora ngerti. Kuwi dijikuk saka surat Al-Fatihah ayate berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Sik ta hubungane jalan tol karo Fatihah ki apa? Ora lho, wong ki arep berjalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya selamat. Doa. Lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mari ra tau maca buku. Kosik ta kosik. Sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris, ya pancen singkatan TOL ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese basa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa? Lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora. Lah ya lokasi kuwi ya bener ning luwih bener meneh tol kuwi berbayar atau berbiaya. Kuwi ning ya apa wae ning sing gampang ditampa wae. Nerjemahke tol ki sing gampang ditampa wae. Upamane piye? Tol ki tulisannya apa? TOL. T kuwi tanpa prapatan. Ya mesti bener nek prapatane ya bingungke wong ora. Kok sik wong bener kok kowe nesu ki lho. Lah ning ndi kabeh yang ngerti jenenge tol nek prapatane bener bangsune. Bener. Bener. Ya wis bener kok protes. Ya wis. O. Kedua O. Ora entuk dienggo Car Free Day. Kowe Car Free Day jalan tol modar kowe. Iya. Terakhir L. L kuwi ya jaman biyen, Mas. Kuwi lokete akeh sing buka gur siji. Mula antrine saiki wis komplit. Saiki L kuwi lurus mulus alus mergo dijogo Jasa Marga lan Adikarya. Waduh, luar biasa. Kuwi tol. Sik gandeng jenengan wis menyebut Jasa Marga dan Adikarya.
Sisan gawe gandeng jenengan iku kondang dagelan sing seneng oncek-oncek. Apakah penjabaran dari adikarya luwih dhisik? Oke. Ayo kudu lek nganti ora gelem sok taun ngarep yen nganti peresmian tol nggen Sleman utawa nggen Bantul utawa Kulon Progo ku arepe wayangan klasik tok tanpa dagelan malian. Iki ora iso to. Ha iya paribasane lho. Aku nganggur kok ora dijak. Mula diterjemahke. Adikarya iki diterjemahke apa per suku kata, apa per kata, apa per huruf? Per suku kata. Nah. Aki akeh prestasine mula dipilih bangun jalan tol. Ah, iya. Ampun dipun keploki riyen Bapak Ibu nembe entuk siji niki nggih. Ben keplok, kono keplok aku mikir. Wah iya. Oh, siasate ngono to sampeyan. Oh. Iya. Ya wis ayo. Dipilih mergo ya prestasine bisa dipertanggungjawabkan. Ya, nggih. Kono keplok kene mikir ya. Karena prestasi yang lebih daripada yang lain maka adikarya dipilih. Sik to kan mau mulek ning prestasi ae to. Sak karepku. Wong sing nerjemahke aku. Terakhir ya. Ya ini PT yang diharapkan bisa bekerja sama dengan Jasa Marga karena terpilih membangun jalan tol. Kok terpilih tenan iki syukuran tol dudu pilihan lurah ya, Reng. Iso kabeh terpilih. Anu timbangane pemilihan lurah ya ora ditanggap kok. Wah iya. Oh, kesempatane iki kok kowe iki gandeng iki kerjasamane Adikarya kelawan Jasa Marga. Sakwise Adikarya sampun jenengan jabarkan men ora meri tegese men adil, apakah penjabaran dari Jasa Marga? Jadi jalan tol seluruh Indonesia ada karyanya Jasa Marga. Wah, iya nggih. Cerdas. Sampai sekarang masih dipercaya oleh pemerintah untuk membangun jalan tol. Kose aja kesusu ta. Lah pancen tak cepetne iki kok ben ketok cerdas kok sampean ayo. Jenengku Marbagio iki. Margi apa ya? Iki sing diarani Jasa Marga iki ora egois. Mari itu mengajak PT lainnya untuk bekerja sama dalam membangun jalan tol. Nah, wis kompak wis pasangan ideal kok. Nah iya, dadi ora iso kok egois ora iso, harus bekerja sama. Terakhir Nah ini garis marka sampai rambu-rambu di jalan tol itulah tugas Jasa Marga. Mriki menika mapan wonten ing exit tol Jogonalan. Iya kok sik to. Aku ki dudu komputer dipencet metu. Lah saiki apa-apa kudu serba cepat, tepat dan akurat kok ya. Oke. Yen iki kaitane karo acara bengi iki. Oh, boleh. Mergo Jawa to iki. Jawa. Jaga apa? Nalan. Jo ki Jo nganti ana alangan sawiji apa mula Adikarya Jasa Marga lan para PT-PT lainne bengi iki nganake syukuran. Iya. Go ki golong gilik kepanitiaane nentokake syukuran kudu nggelar wayang kulit. Nah, naminipun dalang kedah Ki Cahya Kurcaci. Sapa to? Cahya sapa? Tak keprok iso Kostati rumah sakit ora. Lah sapa jenengmu? Kuntadi. Nah, Cahya Kuntadi. Nah iki. Terakhir lancar acaranipun margi ugi nimbali gareng saking Semarang. Kaya masa katut awakmu kuwi. Wis jenenge sapa meneh? Wis jenenge Pak Mudin sapa kene tak terjemahke. Kari siji. Apa? Kabupatene Klaten. Mudiar. Ora ana tembung kok Kla iki lho. Enak kene Klaten kok. Ya ning
Gandeng iki nama kabupaten per huruf. Oh, luwih dawa. Kudu ngono. Luwih dawa lho iki. Iya ora masalah. Ya, K. K. Ha iki K. K iki kabupaten di wilayah Jawa Tengah. Ya kabeh ngerti to reng kuwi. Lho kuwi bener apa salah? Ya bener. Nah, bener kok geger. Iya. L. L letaknya di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta. Oh iya. A. Areanya luas. Kaya cuma Pak men ora. T. Terdapat Candi Prambanan. Waduh. E. Enak udaranya karena dekat dengan Gunung Merapi. N. Nama bupatinya lagi aku urung kenal mergo urung tau ditimbali. Mergo urung tau ditimbali dadi urung kenal aku. Mergo anyar lagi pemilihan wingi kok. Ah iya. Agar ditimbali tak apalke. Asmane. Ning ora wong kabeh ki yo iki ditimbali kene iki wis bersyukur, Mas. Leres. Wis aku tenan, mula aku mau matur budal tak lon-loni mergo aku ki kangen. Wilayah kene iki kangen saka Semarang, aku mampir ning kutha entuk pitu ki kangenku ora jamak. Apa kuwi? Kutha Semarang, Kabupaten Semarang, kutha entuk pitu. Solo 3. Ah, salah 3 ki entuk pitu. Wong kutha ya diganti, disalini kok. Ah, kowe iki matematikamu entuk pira? Berarti bar kutha entuk 7 bar kuwi terus mbajul kesupen. Nah, kowe ngrubah. Kok iso rubah? Kowe ngrubah, kowe ora ngerti sejarahe. Kae ora mbajul kesupen, jane asline kae wong elek-elek, mbok Jolali. Terus ketelahe Boyolali. Tek kowe ngerti. Kira-kira. Oh, golek pangan ya sakarepe to, Mas. Golek pangan kok diprotes. Ah iya. Wong-wong jenenge wong iki pancen tamba kangen suwe rasuan ning tlatah Klaten yen biasane aku wilayahe ora kene Mas. Aku daerah apa ki daerah kecamatan Roto. Apa kuwi? Alah pertelon kono ngiri. Roto, Petan, Lawas. Kuwi terus nganti Gunung Kidul kono. Cawas. Cawas ki onone wis suwe apa ora? Iya. Lah Lawas. Wedi. Wedi kan kene. Ah. Urutane iki Cawas, terus Petan, Pedan. Pedan. aku pas lewat kono ki ana wong wedok Petan pasane. Terus Roto. Roto iki daerahe Dalang Tandut ki lho Roto. Ceper. Ceper ki Roto. Apa-apa kok diwahi. Aku ki saking kangenku karo Klaten tenan kok. Nggih. Aku ya delalah kene iki ana candi elok jane Mas. Napa? Iki Candi Plaosan. Iki Candi Plaosan kuwi candi lanang wedok jarene. Lanang wedok tur kuwi candine elok. Eloke apa? Candine iki motife atau bentuke iki antarane Hindu dan Buddha. Oh. Lah, mula wingi apa anakku le, apa le jenenge Nduk sing foto-fotonan ki apa kuwi? Selfie. Selfie. Manten kok prewedding. Oh, prewedding to. Oh iya. Oh, pas rabi to. Lah kuwi omong foto-fotonan to ya. Lah ya foto-fotonan ning kono mergo mbok menawa kono candi jodoh supaya uripe bebrayan jodoh mula jikuke ning kono, Mas. Oh. Apik tenan saiki tenan wis. Ana patung sing kaya kowe barang ngono. Kok iso kaya aku? Urung dadi tapi urung dadi. Sik separo tok. Tur mriki iki kedunging budaya, kedunging seniman 1000 dalang. Nggih. Ing Laladan Klaten kene paribasane semua seniman hebat lahir dari Kabupaten Klaten. Sing ana dunia pedalangan ora ana sing apa nyelaki Kinarto Sabdo ya saka kene. Panom Surata ya Panom kok kene. Surata. Nggih. Terus Pak Mantep niku mriki. Pak Mantep ini ta? Nggih. Mbah Darman wae sedaya racakipun saking mriki. Pak Kro Pak Mantep ki asline ya Kabupaten Paving. Karanganyar. Lah ya Karang ki watu, anyar ki sing ngarani watu sing anyar ki Paving. Alah mbuh.
Oh, jak piknik kok angel men. Mula bengi iki Mas Gareng kula dipun paringi ngampil gamelan wayang iki pusaka ageme Mas Mul niki. Mas Mulyono Sanggar Cemarang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Ugi dipun berkahi kalian pepunden kula Bapak Haji Hanafi Tebih saking Demak. Oh, PT Puja Perkasa sing insyaallah tanggal 5 Juli ya kepareng wayangan dhewe. Hayang aku ora dijak. Ya gentenan kok ya. Nggih, Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Nggih. Yo sekali-kali njajal karo bojoku. Ayo. Cublak suweng. Yo Bu Kesi ngancani Pak De Gareng. Cik lu yo. Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya iki. Nggih, tak melu munggah. Wah, aku anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya, Nduk. Iya. Tur nuwun sewu sidine jenengan kali Bu Kesi nalika dadi bintang tamu tasik enten ngantos sepriki. Syukur. Foto jenengan kekalih wah luar biasa. Bu Kesi kaya Sri Huning sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ra tau. Sekali tempo. Tanggapan dalan ngono kuwi ya jejer bojone ngene iki. Ora kudu wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi masing-masing. Leres. Matur apa sik Bu Kesi ya yo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter toh aku sayang. Dos. Apik. Pak D, Ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Ya. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yo ngono, bojoku yo ngono. Pripun? Lah kowe lek bojomu dalang kowe Nggih, nyinden gayung nggih. bersama. Aku yo ngono. Pripun? Aku sing golek duit sing nampani bojoku. Kok kuwalek kalih kula Pak D? Apa? Bojo kula niku nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Ah. Mboten ngertos sing jenenge duit niku ndak boleh. Laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Aku lak nang ngarepmu. Lho, kok iso? Nang burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk neng bojo. Sing ngebrukne aku, sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Nggawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat artinya membutuhkan selalu siap ada uang. Kleru. Kleru Zaman saiki wong lanang nggo dhuwite kleru. Sebabnya Aku lunga ning ndi yen perlu teko Jakarta, teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. oh, malah saya akeh. Iya. Oh, Mbak Kesi. Dalem Pak De Gareng. Nggih, niki sing diarani pun jodoh sing lanang dalang sing wedok nyinden. Nggih. Lo diawet-awet digemateni bojone nggih. Nggih, tapi ya ngeten iki.
Godane seniman niku berat Pak De Gareng, nyuwun sewu Bapak Ibu. Dalang niku godane 3 perkara sing abot. 1 harta, 2 tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta, dheke kecil, ndak iso kenek godho itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Roh sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat. Waduh iso nyunggi kompor aku Pak De. Wong wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok. Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun golek sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neko-neko, ya kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Ben nembang ya Pak De Gareng. Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Semoga apa yang panjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat khususnya Kabupaten Klaten membawakan berkah dan barokah nggih Bapak. Amin. Sampun kesupen mengke yen pun tambah rezekinipun Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Nyatane wis bola bali Bu Kesi, Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk, ndhewe ning Caruban nganti tekan kene ke Boyolali Banyudana nganti saiki insyaallah sok tetep ngurip-ngurip budaya. Ini sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Pangkur Semarangan Bu Kesi. Ya, kaya apa? Tapi aku wis tuwek ngene iki suaraku lek mengko enggak rasa aja mbok seneni lho Pak. Mergo wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu iki pira? Papat. Papat. Iya. Lho kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya ya peputra. Ya Bu. Mingkar mingkureng ang sik kuat ngambah nada tinggi Mas Gareng. Ya paling ora wong ya dosen yang ngisi. Dadi ya kepiye-piye iki lho iki Winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi tak pek bojo kowe pokoke. Malah petaka lho untuk kowe iki malah. Ben semangat.
Ora semangat malah entuk kowe. Nggih. Ning ya aja nyampluki gelunganku ngono to. Ndak boleh sempit. Gelunganku nek jeblok iki lho. Ayo iso diklokop kok ayo. Bapak Hanafi napa tasik lenggah nggih? Tasih mau dawuh ngoten. Halo Bapak, sampai ketemu tanggal 5 Juli nanti Bapak. Nggih. Insyaallah karepe dipindah ning Semarang ngono, nggih. Oh, ban cedak Pak De Gareng. Heeh. Cedak wong aku ora dijak kok. Tak usulke Pak De, tak usulke. Ora, aku berikutnya saja. Nah, nggih. Sinuba sinukarata mereh kratarata pakartine ilmu Matur sembah nuwun bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak Giyah senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, wilujeng mirsani. Sembah nuwun Mak, mriku mang pirsani alang ujur anak jenengan. Alang ujur. Alang ujur. Aku ya ndongake sing nonton bengi iki, Mas. Piye? Awang-awang kebak layang-layang. Cakep. Ingkang dalu meniki penonton wayang kula dangakaken benjang penanggap wayang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ugi salam saking Pak Sukisno, matur nuwun salamipun sukses Dimas. Nggih, sembah nuwun. Kelasne Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa agama agameng ngaji Matur sembah nuwun. Kalajengaken Apa, Mas? tembang Mawar Kuning karya sang maestro Kinarto Sabdo. Ini adalah doa yang terbaik untuk Jasa Marga dan juga PT Adikarya Pak Digareng. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah harum, kuning adalah emas. Semoga Jasa Marga dan PT Adikarya selalu indah merekah menuju zaman keemasan untuk Indonesia yang tercinta. Monggo dados Mawar Kuning. Mas
Terima kasih, matur nuwun Bu Kesi. Aduh, wah dibuka karo mboke lagi ku karya anak-anake. Nah, iki. Wah, iki dirawuhi karo Priagung kae. Gede. Wah, Mas, wah. Priagung mergo gede dhuwur. Karo pengarang lagu anu Talikotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Sapa? Mas Wida. Hah? Mas Wida. Heeh. Mas Bontot. Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, para seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan Pak Degareng. Sapa Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Lah. Sapa Mas? Iki Waranggana saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Ku tak tang dang. Oke, berpacu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Apa? Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah sing anu aku kok. Oh, wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhire nyebut jenenge dhewe iki selablillah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Wis. Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi jeneng ki rak ya sampean to mbiyen. Aku ngekeki jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Menden dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut Salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabila. Kuwi Salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah. Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek ngantian. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga. Dan juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Derek pitepangan baleni ya Pak Gareng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang, kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul Yogyakarta. Nggih mone omahe ora Gunung Kidul, Mas. Terus omahe Bedor Kidul. Bareng gede pindah ning gunung. Kok iso nek cilik bedor. Ya ampun ngoten to ya. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Anu pase ndi, Nduk? Gunung Kidul ki luas. Pasipun menika Semin. Oh, Semin. Pun pirsa Semin. Embuh. Semin ki ra kleru saka apa Cawas Munggah. Nggih. Daerahe ngene Pak Yanto kan. Aja kok kandhane aku tau manyang ngene iki kok gitu iki. Wis tau ta? Takoni. Mpun. Pak Yoyo. Yoyo mayang ning gunamu dalam rangka apa? Dalam rangka bersih desa, bersih dusun. Oh, kuwi lho ngono. Pak Yoyo kalian Mbak Kesi menika couple goals. Apa? Couple goals. Kok keplek-keplek. Tegese pasangan idola. Jadi
beliau berdua ini saling bersinergi sik kakung dalang sing putri pesinden. Nah, menika role model atau idola para pesinden-pesinden. Termasuk saya mengidolakan beliau. Iki sing diarani tontonan ya tuntunan. Leres. Gawe gelar tontonan iki ya iso tuntunan, iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang Pak Yoyo. Wes, jenengan niku juan pikantuk garwa Bu Kesi niku anugrah ya. Anugrah. Ngono. Jenengan mirengke, Pak. Aku ki lho tipe wanita setia. Lah aku ya setia karo sampean. Kapan aku jaraki wong wedok liya nek sampean? Ra tau Bu Kesi. Iya setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Iya. Nek ning ngarepe nek mburine Ya ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. Pinter, ayu. Ya toh, gemati, penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir napa? Gampang diapusi. Wah, nggih mboten nek niku Mbak Kasih niku pendidikannya tinggi kok gampang dihapusi mboten mungkin. Kados Pak Yoyo niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari non sewu Pak Suryane enggak ada. Ojo Pak Yoyo ngono ra kuwenak. Lah sinten? Ki Cahyo Kuntadi ngono. Pak Yoyo. Lah tapi kan panggilannya Pak Yoyo terkenal. Enggak, wis salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kasih. Ki Cahyo Kurcaci. Kurcaci cilik. Nggih, ingkang baken nderek Mangayu Bagyo, nderek ndedonga awit sampun diresmikan jalan tol, mudah-mudahan membawa jalan rezeki juga. Amin. Tadi tol artine nek jenengan mau apa? Take on location. Nggih, nek saya tol itu juga ada artinya Pak Gareng. Apa, Dok? Transportasi optimal lancar. Amin. Jadi semuanya apa? Dengan lancarnya transportasi, lancar juga ekonomi. Leres. Dan bidang-bidang lain. Membawa dampak yang baik bagi warga sekitar, juga bagi warga masyarakat Indonesia. Kados kula panjenengan nika rak nggih sangat terbantu toh dengan jalan tol. Nah, sering manggung luar kota. Sing mobilitasnya tinggi dengan adanya jalan tol pasti terbantu. Biyen Semarang Madiun kuwi 6 jam. Saiki iso tak tempuh 3 jam. Kalau Solo malah mung 1 jam. Lah, nggih. Pokoknya tepuk tangan sekali lagi untuk PT Adikarya dan juga Jasa Marga. Nggih. Matur nuwun. Lah mila saking menika lho Mbak Ut, menika sisan damel nggih. Monggo. Wonten pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbu, permintaan lagu dari CV MDM. Subkon rambu-rambu di bawah pimpinan Pak Yono Al-Ghazali dan di bawah pengawasan Pak Misnan Adikarya ngersakake lagu Bajing Loncat. Bajing Loncat dipun kersakaken. Ugi kala wau wonten titipan salam ugi. Menika ngendikanipun ada tamu undangan Bapak Profesor Dr. Suyono. Lenggahipun wonten pundi Bapak? Pidalem saking Tlaga Prambanan ngendikanipun. Wau kentun lelagon saking keluarga Gunung Kidul lagune Ninggal Katresnan. Nggih. Pun mangpilih ingkang pundi riyin, Derek? Nggih. Monggo. Bajing Loncat riyen siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Sal-sal. Aduh alah. Sal-sal bilaut ki jogete jos kuwi. Apa wis tau roh jogetanku to? Kira-kira. Ning isor wae nduk kene. Nggih. Ben luwih leluasa ngene pulang. Anjlok. Sing anjlok sirahe sik napa? Ajeng gendang kula. Tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman gendong. Kowe ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. Kene gendong. Wis gendong. Kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Njaluk apa? Njaluk gendong. Ayo, anjlok. Ayo, aduh. Pak Haji. Mosok kaji kok gendong presiden. Lah sak putune ya oleh ae to. Hobi kok. Iya. Dibawane Mbak Ut nggih? Nggih. Bawan. Non. Bawane Bu Kesi mawon. Oh ampun, berarti lajeng mawon. Nggih, lajeng mawon. Sing slendro? Derek. Oke, nggih, slendro mawon. Nggih.
Coba diaturake bajing loncat Monggo, oleh bintang kita spesial Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul punya. Ngemate aku. Monggo to diaturaken Madangkara. Yuk. Hoi.
hiji. Matur nuwun kala ingkang ngersakaken mugi rena ing penggalih. Amin ya rabbal alamin. Pak Yoyo, Pak Cahyokun tadi. Nah, Wae wajan. Aku wis kono ngomong sik aku tak megah-megah sik. Lah nggih njerang ambek niki wae jane anu lho, musike sanadyan seru ki ning jogete sampean ki ya metu suarane. Oh, kok. Mak krengket ngono ki tak kira ki panggung. Aku lali budal rene mau urung tak kei oli. Jebulane balunge ki muni, Pak. Oh, ki olahraga salah mongso yo ngene iki. Nggih. Niki pripun lajeng kula golekne kanca. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Nggih. Oh. Mbak Winong Nawangsih. Jenengan lak kagungan campur sari napa Mbak nika Guntur napa? Guntur Madu. Guntur Madu. Guntur Bumi nggih. Kolaborasi kalian Siden Madangkara. Nggih, matur nuwun atase kula penyanyi Gunung Kidul saged ditimbali berkolaborasi dengan Pak Yoyo serombongan niki rak nggih. Seniman ki ora mawas di papane sing penting bareng-bareng berkarya mudi kawruh ing bab budaya. Leres kados pertunjukan dalu menika bukan hanya menampilkan napa nggih Pak peresmian jalan tol juga tetapi kolaborasi antara kemajuan dan juga kearifan lokal. Betul. Modernisasi kalian menika budayane rak mboten dilalekke. Betul. Monggo. Kene nduk sayang Winong dikancani iki Mbak Yumu sasal bilaut ki. Ngeten kados jambe sinigar ya Pak De ya. Hah? Kados jambe sinigar to nek ngeten niki. Ya ayu kabeh pokoke aku selera kabeh. Jenengan tengah ben Moh aku kok mbok rayah. Mbot. Lho Ben men kaya kaya pancuran kapit sendang. Nah, pancuran kinapit sendang ngeten iki. Sing marake nyedake umur ngene iki lho. Ngopo? Iki wong wedok ayu-ayu lanange kaya aku ngene lak ngentekke omah ngentekke sawah iki lho. Mboten napa-napa. Kira-kira piye Dek Winong? Nek Mboten kok ngentekne omah ngentekne sawah ya apa isih? Mending kita entek bermantu to sampean Pak De. Entek, heeh, tak modal mantu entek-entekan kok. Iya, kaya isih. Ora sing mantu aku kok sing ngitung kowe to. Wis gemati ya wi karo sampean. Nggih to. niki pelok 6 nggih, Pak. Nggih, nggih. Wow. Ninggal katresnan kalau wau Nggih. kolaborasi Mbak Uut kali Mbak Wino. Katur Nggih. Pak Suyono, salam saking Gunung Kidul. Nggih. Ugi kagem menika ingkang kagungan bengkel Dinamo Pak Slamet wonten Jogonalan. Wah, Ajeng nggih. menika nggih titip Nggih, salam Pak Slamet. lancar nggih. Nggih. Ugi kulaturaken dumateng Pak Oka, matur nuwun sampun Oka, kepareng-paring matur nuwun. support kathah dumateng kula sak kanca. Uga Ya. iki ditunggoni kanca-kanca WMC lho, Mas.
Oh iya, Wayang Mania Community. Wayang Mania Community. Siapapun Luar dalangnya biasa. yang penting Penting wayangnya. wayangnya. Terima kasih. Nggih. Kono. Dibawani mboten Pak Yoyo? Kula tak ngampil bawanipun genduk winong nggih. Nggih, monggo Nggih. Mbak Wina. Coba kaya apa? Niki sing kula kenek kula gandengke kalih tembang ninggal katresnan. Ngaten, nggih. Pak, tapi ini anu ya Pak, saya minta maaf kalau suaranya nanti agak groyok-groyok gimana gitu. Oh, ora apa-apa, suaramu yoyok-yoyok ora apa-apa. Groyok. Groyok. Groyok tak kopro engko ora. Iya, soalnya Dalangipun Pak Groyok, suarane yoyok-yoyok. Ora groyok, grobyok aku. itu. Ora masalah, aku percaya lek sampean tetep bening apik. Ayo, ngene. Ya, Wong saya pokoke wong ayu gede sakit hari pangapurane. ini. Nggih. Aman tapi. Coba elek kleru idak. Kejemen ora nggih. Ya nang. Bismillah. Jaranan dangdut kreasi rineng keindaing beksa Ninonano senterewe jaran pegon Donya ki ora ana sing sempurna ki ya iki wis. kok iso? Lho, tenan, lho donya ki ora ana sing sempurna. Winong ki bocah ayu, pawakane apik, suarane becik, iso golek duit, urung dibojo. Ya Allah, saya tuh masih kecil kok bojo toh. Saya tuh masih kuliah loh Pak D. Semester Jangan piro, Nong? gitulah. Saya tuh masih semester 4. Jangan cepet-cepet. Enggak mau cepet-cepet takut Setok enggak. kuliah kok kecil, sing SMA wis manak loro akeh kok. Astagfirullah. Nanti dulu toh Pak D, biar saya tuh kuliahnya lulus dulu, biar SPD dulu, ngono loh Pak D. Nah, ini. SPJ ki sepeda. Tuh. Oh, sarjana pendidikan. Oh, tak kira sepeda. Ya itulah, bismillah ora apa-apa. pangestunipun. Kejarlah cita-citamu setinggi langit. Iya, amin. Pangestunipun nggih Pak D. Ah. Aja rabi-rabi. ngono. Iki sinden nom-nom nang kene iki trauma rabi kabeh modele. Maksudnya piye awakmu dhewe to kowe? Maksudnya takut, maksudnya takut Pak. Iya, Mbak iya. Birgita lho, umurnya wis cukup tapi kon rabi gak gelem. Ya wis ben lagi seneng ngono kuwi ya. Ya nang. Luas gemas nuju prana pinter agawe kok pindah? Son dhewe sing ora turu. Pasang sirup. Dudu gandenge kuwi ngawur. Dudu to. Nggih. Sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno. Nggih, matur sembah nuwun. Digarap rong ramban, sepisan dangdut, kedua jaranke. Untuk yang pertama, kula nyuwun ingkang nyumanten Mbak Uut, mangga. Sok. Nggih. Yo, buka saking kendang Mas. Yo, dangdut rumiyin. Dados.
Mas Yoyo ki penari sing mangane sente. Penari jaranan? Penari jaranan. Penari jatil. Sente rewe khusus iki ya Winong iki wis. Luar biasa. Pokoke dipangan wis pokoke karo Winong. Mbak Ut ya luar biasa, pokoke anggere kerep gabung kalian Madangkara suwi-suwi apal. Lah pripun to Pak Yoyo, kula niki pun ngagem seragam Madangkara lho. Nek pun ngeten iki ketok arep melu terus. Amin ya rabbal alamin nggih. Mboten dijak ya melu ya Bu Dewi ya. Lah niki ngeten Pak De Gareng, Mbak Ut. Nggih. Jumbo kalian dawuh saking panitia ini lak bertabur doorpress. Doorpress. Wonten limbukan menika mangke ada 5 hadiah. Goro-goro ada 6 hadiah dan setelah wayangan terakhir itu ada 3 hadiah sepeda motor, sepeda pancal karo sepeda listrik. Pertanyaannya doorpress iki kanggo sapa? Umum untuk semuanya. Berarti penonton lain dari umum bisa jagake untuk doorpress. Betul. Oke, yang tentu saja tadi sudah mempunyai kupon, nggih. Oh, nganggo kupon. Lah niki. Niki. Wah. Ingkang sampun ngastok kupon, yang sudah dapat kupon, monggo. Monggo Mas Heru, maju mriki. Mas jadinya 7. Oh, siap. Oh, limbukan 7. Oh, gawe Mas Heru limbukan 7. Siap, tambah loro berarti. Nggih. Mriki. Sampai jajar Sidan Ayu kok wedi. Sampai nika. Mriki Mas. Ya, namanya siapa ini Mas? Niki di kocok nih. Nggih, diublak bareng mang pendet setunggal Mbak Ut. Oh, setunggal. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ya. Terus pripun Pak? Ya. Langsung disiarkan. Oh nggih. Kupon yang pertama yang saya ambil yang ada di tangan saya, monggo Bapak Ibu melihat atau mengecek kupon yang sudah ada di tangan penjenengan semuanya. Hadiahnya jalani yang pertama. Hadiahnya? Rice cooker. Oh ya, satu buah rice cooker. Nomornya adalah 215. 215. Ada 215. Monggo. Yang mana? Silakan untuk mendekat ke panggung ya. 215. Nggih. Mriki Pak. Ada Bapak, monggo. Wis, itu rice cooker sesuk orang liwet. Yang liwet no. Wis duwe rice cooker. Sing penting duwe beras ya. Sing penting ki sentuk rice cooker. Mriki Mas. Pundi, mendekat ke sini. Oh, hadiahnya di sana. Oh ya, dicek dulu monggo. Oh, langsung sana. Ya. Sana Mas, sana. 215.
215 mendapatkan 1 buah rice cooker persembahan dari PT Adikarya dan Jasa Marga. Kemudian yang kedua ya. Mbak Tuti nih kau penyekel. Ini juga 1 rice cooker lagi. Nggih. Yuk. 1 rice cooker. 177. 177. 177. Ayo, kita hitung berapa kali? 5 kali. 3 aja ya, 3 kali kalau tidak ada dianggap hangus ya. Oke. 177. 177. Mang bengok Pak, aku. Ye, langsung selamat Bapak, monggo lari Pak. Selamat. Ya, yang ketiga. Siap? Hadiahnya apa Mas? Napa Yang sih? ketiga hadiah. TV 2N. Nah, Oh, 32. nggih. 32 1 televisi, in. nggih. TV 2N ini 177 rice cooker. Ini yang TV 32 in baru mau dibacakan nomornya. Siap ya untuk hadiah yang ketiga. Nomor undian 055. 055 aku balik piye. Oh, nomornya mereka 550. Oh, 550. 055. Nomornya rokok lawas. Seneng 55. Iya. Oh, baru tahu. Ada 055? Ada. Oke, Bapak monggo langsung menuju ke panitia. Televisi 32 in. Ya. TV Pak, hadiahnya TV. Apa dikit nyetel sing niko-niko nggih? Nggih. Iki entuk dar nyetel. Sudah Bapak? Sudah? Ya. Selanjutnya, oke. Cocok ya. Selanjutnya kupon undian ini mendapatkan hadiah 1 buah HP. Oh ya, 1 buah HP. Nomor 4052. Loh, iya. Gon aku piro ya, Pak? Aku ya duwe lho, Pak. Aku ora entuk. Aku duwe lho, Pak. Aku nek Aku kok ora entuk kupon dhewe. Iki nggon Wis aku bas mentah we. Ya ora kudu apa mesti nyiarne. Nomor 4052 ada? Ya, monggo Bapak langsung mendapatkan 1 buah handphone. Wah, itu hadiah. Hadi Prayitno. HP. HP. Hati baik. Hadiah selanjutnya TV 42 in. Ben. Wow, gede banget ya Pak Gareng ini. Ambo aku ora entuk kupon kok. TV 42 in. Nomor undian 2050. Pak Taslim dapat. Yeay. Iki piro ya iki? Ndi? Mas, iki 5 apa telu? 2050. 5. Betul, betul, betul. Selamat. Dijiko, TV-ne dijiko. Ora mbok jiko tak ajar lho kowe. Ayo jiko kowe. Tambah dhisik simbolis saya jiko. Ayo Mas saya. Dijiko TV-ne kae. Mas tak ijoli det 200 oleh ora? Kok tak tebus 100 ya. Ayo. Kae lho ditani panitiane kok jiko TV kok ayo. Ayo. Kowe gelem ra TV? Pendeten hangus ndaanku Mas Taslim. Nah. Iya. Kemudian hadiah selanjutnya monggo disiapkan panitia 1 buah kulkas mereknya Sarap. Kayak Sarap. Wah, Sap. Sarap. Malah medeni. Sarap. Nomor undian 053. 053. 1 buah kulkas merek Sharp. 5 3. Aku pemain entuk malah bingung lek gawa mulih piye. Dikendang. 053. Kita hitung 3 kali ya. 1 2 Sik dijebutke sik. 0 piro kuwi? 53. 053 1 kali. 053 2 kali hadiah kulkas
Pak. Pak. Ese serak mencair. Ayo Pak, 053 ada. Wah, Bapak mau ngopo Pak? Wes. Ya 053 hampir hangus ya. Sesuk dodol es lilin. Untuk kulkas. Cocokkan dulu Mas. 053. Betul? Betul. 053. Alhamdulillah. Selamat semoga Wes. bermanfaat. Nonton wayang itu hadiah. Pak, syaratnya sekeng mriki tekan omah kudu dipikul. Buatan pun pasrahke mriku mawon mengke dibopong. Nggih. Tasih Mas. Mas Gareng, Pak, tasih wonten setunggal malih. Siap. Hadiah apa, Dok? Hadiah. Kulkas merek LG. Ya, itu masih ada satu. Monggo disimak. Wah, mereknya Lek Gino. LG. LG kok LC. Kulit. Aku yang LG ora pati, aku golek LC. Kaya ngerti-ngerti ya. Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Sampean nggih siap nggih? Kulkas LG. Nomor undian 4 1 1 6 4 1 1 6. Ada, Pak? Enten mboten? Putih, Bah. Ada. Oh ya, monggo Pak. Ya. Selamat dicocokkan dulu nomor undian 4116. 4116. Waduh, wong. 4116, betul Bapak? Iya. Alhamdulillah. Tepuk tangan yang meriah. Hadiah 7 buah hadiah sudah dibagikan. Kalau delok untuk kulkas kaosnya tulisannya buset. Buset. Nggih. Kagem para lenggah sampun kesesa kondur rumiyin. Nggih. Menika mangke wonten goro-goro tasih wonten hadiah yang sangat luar biasa. Ngaten, Dan Mas. setelah wayangan ada sepeda motornya. Amin. Nggih, ngaten niku, nggih. Lah iki nyelani dhisik Pak Degareng. Apa, nggih. Mas? Saking pepunden kula Bapak Komisaris Utama. Nggih. Menika request tawi ngersakaken lelagon Banyu Langit. Oh, lagi saya niki, saya. Aturake dhisik, nggih. Mbak Brigita ngancani, Mbak. Banyu Langit, ayo dikancani Mbak Ut yo. Karo Siap. Mbak Ut. Ayo, nggih. Katur Pak Komisaris Utama. Komisaris Utama leres. nggih. Asmanipun Eh, Bapak menawi adikarya menika Bapak Dodi Pak Usodo Dodi. Hargo. Oke. Nggih. Pak Dodi Nggih. pun aturaken menika Nggih. Banyu Langit. Nggih. Monggo aja dipun aturaken pamundhut saking Bapak Komisaris Utama. Banyu Langit. Monggo dados. Nanging
kasih, terima kasih. Iki jenenge suwuk ruda paribeksa. Walah. Matur nuwun Banyulangit. Agen komplit nika. Apik iki wis seneng aku garapan. Kreasi yo ngene iki, Pak. Iya, kreasi dumadakan. Aja meneh Banyulangit ya lagu ayang-ayang, iming-iming ngono mesti. Kecil ngono ya. Kecil wis. Aja meneh kok diiming-iming, dingeglake we tesantai kok. Ha iya. Nggih. Pakde mangke kalajengaken ngen goro-goro Oh, Mbak siap, Ut. nego dawuh, nego dawuh. Tak Leren mbacet sik, ning Nduk, lampah. leren sik, Nduk. Tetap sukses keluarga besar Jasa Marga, JMJ dan juga PT Adikarya selalu bermanfaat untuk seluruh warga masyarakat. Amin. Yo.